piye? Kamu lek delok wae lah. Delok wae lah. Selamat pagi kakak Rudi. Selamat pagi juga sayang. Cici. Red, kenapa mas? Apa jaluk duitku sing mbok silang wingi. Wah, ngono mas. Sithik lho wingi apa kita nggih belanja malah ra ono kok. Lah ndok ndi kok gak ono. Hilang rasa ketiga. Lah piye iki? Aku tak bayar sekian apa ya? Bulan depan ya mas, janji tak bayar. Bulan depan piye ta? Aku ku mek bang titel. Aku dino Selasa 150. Dadi aku ketekan. Ya wis, aku tak nurut sik mas. Oh ya wis, saya tak resik ya. Pak, tanggung lunas malah daging utangnya. Saya malah ya, masih izin, tak apa-apa. Assalamualaikum Kang. Waalaikumsalam. Ada apa Kang? Anu Kang, aku nyinir duit. Yalah, ya duit. Yo, kan kowe di warung. Saya Kang aku duwe warung. Aku iri karo sampean. Warung pengen di atas dari warung. Iriku dudu iri gede. Dia pengen tak dadekno partnerku. Wis tak utang, saiki gak ono hasilnya. Saiki aku utang. Oke Mas, lanjut Mas. Piro-piro lah Mas. Sampai sing mati Kang. Ora ono, Kang. Kamu kan jare ketek utang, Kang. Jeneng ngomong innalillah. Oh alah ngono to. Iki mau siraku semumat, iki mau aku di tagih utangku. Nah saiki durung ono, Kang. Sok-sok nek ono tak kabari. Walah ngono Kang, aku tak balik sik Kang. Keluar. Oh iya. Assalamualaikum. Salam. I love you Mas Arya. Anyar sing ning jero kamarmu. Pamer. Wah, pas iki. Mari apa ini tak janjine. Sondok dit bisa bayar utang. Waalaikumsalam. Sono Mas. Kenapa, Kang? Iku duite. Durung ono Kang. Lah kowe mau alhamdulillah untuk apa? Apa dene wis duwe, tapi tak gawe keperluan warungku. Sampeyan piye ta Mas? Ngomongin aku sono ngabari aku. Iki jenengan sono malah sampeyan lho. Kursi. Anjen trae sampeyan selane karo aku. Masih duwe, Kang. Tapi tak gawe keperluan warungku. Warung tapi tak burno. Lho wis Mas. Anjen trae sampeyan lali. Wis kok semene aku tak lunga untuk kehidupan. Assalamualaikum.
aneh ngono. Rak diseleyok nesu. Payah. Nyata elek balesan elek. Perkara iri dadi kena utang. Ini ki nek wis utang ra ana hasile. Ini ki mangan apa? Angin ah. Ya angin ah. Hai guys, masih bersama di channel Kecek Utang. Siang maksudnya itu. Kali ini kita membuat lanjutan Gara-gara hutang, Gara-gara apa hutang. kecek utang? Nah, Lanjut, kalau kamu suka dengan video ini jangan lupa like, komen, grab, share, subscribe. Sekian, terima kasih. Nyata elek balesan elek. Asal iri diutang. Utang ra ono hasile. Udah utang. Wes. Loh. Cak cilik iki tak nurokno Mas. Wes, ang tak arek sik. Belen. Rudi kecepetan ngomong. Lah ning ndi kok gak iso? Kayak mau. Lah ning ndi kok gak iso? Duh. Iya. Lah ning ndi kok gak iso ono? Ayo. Ya. Lah nduk di. Lah nduk di kok gak ono. Hilang rasa ketiga.